Wes ngene iki lagi goes bos, tapi gak numpak federal. Lagi nggawa MTB. Loh kok srengenge ngene kok cara iki rada surean tengok-tengok nang kono rada dhuwur. Waduh. Mengsenja masuk iki bos. Dan kenapa aku emang goes gak MTB soalnya federalku iki lagi nang bengkel. Krone nek hal sing opo ya? Kurang srit titik ngono gare aku gak serkatine tak delete tempat servis sepeda lah. Dan aku goes gawe MTB iki soalnya gak enek 2 minggu kas. Iki enek event goes terabas ngene-ngene kita. Jadi aku kudu membiasakan diri lagi di trek-trek seperti ini. Yo. Loh, iku mang nang kono emang. Sos. Bukannya opo-opo, aku lek gak tau fisik, gak tau membiasakan diri nang trek-trek kayak gini. Aku pas goes nang event ngecek. Jadi ada